Sopos yang kuat nandang kana, sopos yang ora krusuk kelangan, ditinggal pas sayang sayangi, pas lagi jari jari nih, gue milih dalamnya. Siapa itu yang pernah dirasakan seperti itu? Sopo yang kuat ditinggal lungo. Wah, malming ini, malming jomblo. Sopo sing atine ora loro. Kenangan sing wis tak lakoni tak simpen ning jero ati. Dewe wis ra dadi siji. Yo wes tentak lah, ku nganti tak kuat kuat hati. Pesan ku mong siji, sing hati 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 yo. Iso ku mong mandang, iso tekan sontan. Merku sadar diriku lo, tutu cinta cinta. Yo western monta pendam rasa sing ana ning jero toto tata tak dongakno muka urepmu yo isa kumong nyawon muka ora ketun cekap semanten. Cekap semanten. Apa ini? Apa ini? Ketik matur nuwun di chat. Please help me end the song. Type matur nuwun. Cekap semanten. Sami, sami. Cekap semanten matur nuwun.